ora usah maksa, sak mampune. Ora mampu tuku anyar, tak redikan yang bekas ya. Wingi sliweran dan ruame masalah elep engkel 93 ya. Sing aku ngedol di harga 20 jutaan, akeh sing komen ngene lah, gak nyata lah, gak real lah dan lain-lain, harga pasar sakmono, sakmene. Saiki tak didoi. Iki payu dalam hitungan menit tok. Upload dash wonge langsung moro ya. Moro urung ngecek kuwi langsung ke IDP. Langsung ke IDP ya. 5.000. Nah, iki mang dicikuk pelunasan ditambahi ya. Nah, hargane kena ndek 24.500 ya. 24.500 saiki kene tak sedoi barange ya. Kelep engkel 93 sing sampean ndek sampean cacati, sampean ngomong reno-reno dan lain sebagainya. Payu ya. Lek gak percaya ditester wonge, tak didui wonge sing nuku. Halo Mas. Mas, iki sampean oleh rego piro Mas? Wis sama ngomong. 4,5 juta. 4,5 juta ki kuwitansine. 4,5 harga jadi 24.500. Real ya, BPKB enek, STNK enek, minusnya sesuai sing tak omong nih, mati pajak. Oh toh. Ki rencana arep dingi momot apa Mas? Alah dia mau muat apa mesin? Aja purel pokok ya. Lek pura lemes masih sangune lho. Lah, halo, wes masuk. Wes gak ndang menye-menye sing golek murah-murahan, ndang halunen. DM TikTok enek, WhatsApp di bio ready. Sikat.